Nggih, matur suwun dumateng panjenenganipun Waranggono Ibu Sekar Laras ingkang sampun manggaken budayan pangkur keluar. Nggih. Para rawuh undangan penonton ingkang bahagia. Hadi sora salajengipun punika panyerahan tokoh wayang Pratandha. Pagelaran wayang kulit sadalu natas badhe kawiwitan. Dumateng panjenenganipun Ibu Sekar kalian Mbak Mami jumeneng penyerahan wayang. Ikang kaping kalih menika Mas Ki Benggol derajat sejati. Bilih dalu menika badhe anggelar lakon menika Bima Laku. Pramila dumateng panjenenganipun Ki Ganda siswa panyerahan tetokon wayang sumangga sumanggaken Pak Benggol. Dumateng panjenengan Bapak Lurah saperlu naik ke pamanggungan saperlu menyerahkan tetokon wayang ingkang badhe kagelar ing dalu punika. Sugeng dalu sugeng hamirsani pagelaran wayang kulit sadalu natas sumangga. Busana saking kula wonten kirang langkunging nyuwun ngapunten sugeng dalu sugeng hamirsani akhir salam wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu nuwun matur suwun panjenengan.
buat
Assalamualaikum. Tes. Cek. Kurang mantep, Mas. Nyor. Cek, cek. Satu. Cek. Nah, satu. Satu. Tes. Be. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khususon panjenenganipun Bapak Demang Ngesut Simbatan. Panjenenganipun Profesor Dr. Nur Hidayat Sos MM. Oke ya. Panjenenganipun ugi para ulama dalah kiai haji sesepuh ingkang kula hormati, para tokoh masyarakat ingkang kula bekteni saha panjenenganipun para muda ingkang kula kasihi. Wonten dalu menika kanthi lampahan bima laku anggen kula sowan ngabiyantara dhateng karsa dalem khususipun dukuh Simbatan ingkang kawastanan dukuh Ngesut minangka pakurmatan haul Syekh Maulana Abdullah Harim, mugi-mugi barokahana dhumateng masyarakat Ngesut khususipun lan Simbatan saagengipun. Allahumma amin. Komisi Den to. Allahumma amin. Nah ngoten niku masyarakat Ngesut niki. Masalah niku. Masyarakat lek sing ngamini niku sinden niku sing sugih mamik engko. Ingkang salajengipun dalu menika kula nyuwun pangestu anggelar bima laku selamat sing ditanggap, selamat sing nanggap. Bismillahirrahmanirrahim. Kawiwitan saking golek, Mas. Dah. Assalamualaikum, salam Sunda. Khusus dakuh Ngesut, para pemirsa Didin orang guyu ae. Wih, senggake lho Rok ya, soyoke atau senggake? Sampure kualik menit ini goblok jane menit ini ya dalang jane iyo marana sanggana tayu aku maju mundur Mas, kurang Sunda sindene, segakane kurang Sunda. Up.
tasih. Delok enak sekelakoni lho rembak. Mbah Lurah mah nyandi, oh balik ditanono Mbah Lurah Nur kok ditanono. Tare wangi kecati pager iku Mbah Lurah bar. Yop. Yuk. Munggah maning tarik ke bang bang ayo tarik mangkana serupa karena saya tidak ada mata kan ya Sabaraha? Jabaha Sabaraha? emang bukan orang Sunda Emang mas Sunda kan? sekar gitu cerewet leren disik turu kepenak di sini karo mamae Japira lengko senene karo kendang pih ya oh sik Mas niki marem mboten sik marem ta dulur kusuk bangaten lho lek marem asli marem gak lek mung sithik kene tok marem mbah nyata marem mboten lek marem sok bapan ngono agak meneh yo nyong nguyuh kebelet nguyuh ayo dulang nah yo wis tak cincin pila baru kini ada gaya Sunda dan bahasanya juga Sunda Didi Nuraiso oleh bahasa Sunda apa ini Mustafa juga gak bisa kayaknya nyong gaya Sunda balik yuk jane nek mung gawe wayang ki godak ora to linggu gumun aku bolang baling maning cepet maning dase
padahal yang dilihat dari lu cuma dasi aja, dasi cepat terus gimana ini? Kayak dasnya Wito aja cepat-cepat ke sana ke sini. Dalang bagus banget orangnya. Oke, kan kamu temanku, gara-gara sempat aku kenal sama kamu ya. Tadi dari mana? Nyongnya dari Wanaraga. Mampir kemana? Perapatan dari Sekayu itu kiri. Oh, Lengkong. Bukan. Tapi kamu ke telepon nggak bisa-bisa, sibuk. Ya kenapa? Kan ada yang harus ikut tepat pada target, setoran doang. Oke. Salam dulu. Ya, salam adalah salam. Makasih ya. Baya. Ya sabdana iso ora kowe ayo malen latihan. Saunira tandana panjang sininggi sabdana uninga iya sabda ya dahanu ninga sunira tandanya panjang sininggi sabda uningan galak bakti jeneng asih ya kala bakti wong asik ora ketara ha walaupun ini sudah seperti Solo ala Sunda, sendonannya kayak Solo tapi ala Sunda. Mading mana seharusnya gitu ya. Terima kasih STSI Hidup dari Surakarta semuanya. Dari ini para sarjana dari
Tapi ada yang dari Iloilo itu Pak Wito itu STSI, terus dia melanjutkan S2-nya itu STW. STW itu setengah tua, setengah Witotini. Nanti kan digarap sama Badalang Hajuraku. Aku akan pulang. Nah, ini malam ini akan menyampaikan suatu amanah dari Bapak Nur Hidayat, Profesor Dr. Nur, Kepala Desa, untuk menyampaikan kepada masyarakat bahwasanya untuk memberikan suatu cerita Bimo laku. Lakune Bimo mencari kayu gong susuing angin, yang artinya kayu kajeng, kajengi kekarepan. Kayu gong susuing angin mlebu metu ning napas. Kuwi sing marahi Mbah Yoto Haji. Walingipun Mbah Mudin ngaten. Mangga dilanjut, masuk ke sedikit Mas. Yuk. Mau masuk gendingnya apa? Pinter dhewe kendangnya kan ono tok-tok. Jigur ya. Kawiwitan assalamualaikum menika penyampaian penampilan sak sakit kula khususipun golek. Minggah dhateng adicara, minggah dhateng lalampanipun intisaringipun dalu menika nderek laku Bimo laku. La ilaha illallah. Hu Allah, hu Allah, hu Allah, hu Allah, hu Allah, hu Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Muhammad Rasulullah. Ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Muhammad Rasulullah. Ya Nur Muhammad.
sakejap wauta suprep durga mendak kala sirna sirnaning kala kawatek Hana Caraka Data Sawala padha jayanya mangga bawana kawalik menika tolak balakipun Ngata Bagama Nyaya Jadaba Lawa Satada Kara Canaha Hingsun dat Kang Murbingrat nalika semana sang guru sampun maneges Resi Durna hangungak angendel wonten ing kineker wonten saklebeting batin namung putranipun murid ingkang kinasih Raden Bratasena sampun mlebet wonten kineker wonten batinipun wonten salah setunggalipun putra-putra ingkang siswa sampun mlebet wonten janing batos namung Raden Bagus Werkudara Bratasena kineker jagat saenipun wonten lampanipun menika bayangipun Sang Pendhita Durna wallahu la'al yer kula Bratasena sangadanipun Bapak Kiming tresna mung jeneng kita kula Bratasena kangenku kebati-bati ngasih rasa campet tak telepon tak WA ora teko kowe nang tinggal Bratasena kuat kagungan ilmu kang tafakur tasawuf lan pinuka marifat munggar urip yen to mung sengsara uripku tanpa guna tanpa paedah jering jagat dewa paring ngono tafakur paring ngono hidayah marang Bratasena lamun to uripku mung ora prabeda Pandhu bapakku ngasih aku ora bakal mikir wanudya mencoronging mentis abangi pipi meng semilati mung bangsat beda apa nyinggala wadon yang urung iso nemu apa kang tak pikir lan apa sing tak karepake kineker batinku dewa ana ngendi guruku kang bisa nuduhake lakone Bratasena aduh masih kesandung wah
Apa Guru Durna? Kowe ana ngendi, Bapa? Iso sowan ngabiyantara gelar lakon Dara. Wah, apa Guru? Bapa Durna. Kowe ngelak apa wis ayah lumrah apa digekne teh apa kopi? Omonge kopi pahit yo blas. Darmo kon godhog ya ora ndang godhog-godhog. Kowe dak kek digaekne ngger. Kene lenggah sing prayoga ngger. Kok wis kapan. Ya aku ya wis gampang, Bopo. Ini lenggah sing enak ngger. Aku hatiku bingung. Bingung kepriye? Pedah opo yen turutmu kaya aku ora tram abitu padu mung mlebu ana ing neraka jahanam. Ora iso swarga donya lan ora swarga akhir. Beda apa Bratasena yen to uripmu kaya bapakku Pandu. Opo? Lho. Luwe pecahku mupus. Ora sah urip meneng alam donya yen to ora ngerti panembahku. Kok sik Bratasena kene lungguh aja deprak. Lenggah sing penak. Nah. Ono. Tak jarwani ya, Kan. Sanyatane urip kuwi mung mampir ibaratake ana teja kang kluwung mung nyawan. Kadang kala biru, kadang kala abang ning sanyatane padha. Sira kulep ora kena mupus yen to tujuan kuwi mau mung aneng karep. Swarga neraka kuwi sanyatane ora ana. Sing ana swarga kuwi ana rasa ngono. Ana rasa. Nek rasane iki arepa kepenak arepa kuwi dipakake utawa disalahake ning jiwane. Jahanam yen to kowe syukur lillahi taala kuwi ya kepenak. Ning arepa rupa bagus lan rupa ayu ning ora kepenak atine ya goreng ngono. Kaya to sapa kuwi to? Aku dhewe murid jenenge Haryawita oleh Dewi Sunggraini saka Karebet Ningrat. Terus aku kudu piye? Ngene. Tak jarwani kowe kudu bisa nebus. Aku semulang reh. Wujuding kiblating rasa, kiblating kang ana ing Baitul Muharram, Baitul Makmur lan Baitul Muqaddas.
ananging kanthi ana sarana pitukon apa pitukane apa bondo donya lek bondo donya aku ora duwe aku mung duwe siji tumpak aku mung atos ora apa-apa sing penting karepe meniki duwene ati kang becik semangat Bratasena mula yang kae pancen bisa nyuwun nugraha kudukan tebusan srana laku ngelmu iku kalakone kanthi laku ya diturut sembah raga sembah jiwa sembah sukma ngono arpa cendak-cenduk arpa piye ning lek atine kuwi ora iso resik ora bakalan ditampa karo pangerane ngono atimu kudu resik ana ing pamalengan ya resik ana ing batin amanah ya resik apa meneh ana nafsu menungso kedunungan nafsu papat awamah supya amarah wujude abang putih ireng lan kuning yo aku ngerti terus kudune mesaraga kudu piye ayo tak jarwan kae nyangguritan kaya kae ana gunung apa sing sisih kae oh duh sing sisih kae gunung kembar kok ya kleru lho sing kae jenenge gunung Candrama ana kono kowe kudu bisa mujudake kang sinebut kayugung susuwing angin lan sabubare kuwi minangka ringkesing lakon sira kulup Bratasena kudu bisa ngupadi Tirta Pawitrasari Tirta Pawitrasari kang mapan ana ing telenging Minangkalbu paham aku nyemplung segara ngendi segara lor-lor yakin molor ya kena segara etan asale atimu yakin yakno nggih kae segara kulon kae penak diadus karo wong-wong bule kae aja le ora prayoga yen to mangkono aku kudu piye Guru ya wis menawa pancen wis yakin minangka rasamu sekedhi jumurung rahayu ciptamu Bratasena enggal budal pamit saiki cumangkahan grasa sumbar lindu bumi gonceng cumangkahan grasa sumbar amat aku Guru ya hati-hati Bratasena puji pustastiku kang papan marang atiku mung jeneng kira ya aku pangestumu dina iki budal apa kang batin printahe gurumu iya hati-hati yang jahat
Iki alas Brasara. Akeh kirike Berli barang ana kene. Para Jekus Jelodo Banteng Aswajak Sardula kang sarwa gegirisi. Wah, ngendi ana susu ngene iki. Ngene iki Mbak Besotone nambahi apa ora mbol aku ya. Nemen nek Mbak Keduk ora nambahi. Ya Mas ya. Ku tak Surya lek ditambahi. Dalang sing dremis ngene iki angel. Oke ki dalange lugu-lugu kaya Krishna. Oh. Tanggap kok angum ya Mas ya. Kudu wayang Mbah Surata kok bebas. Mangapun
punten Mbah Yatno. Mbah Darno guya-guyu wae. Wong aku ki ora nyigek arep nembe kopi lho, Gar. Sing delok penak, dalange nyepor. Bismillahirrahmanirrahim. Mas Bah, kopimu. Pokoke bengi iki dipol kene ngesut. Wih. Kang bumi gonjang ganjing katulukir moyak-mayak orek kaya jebolo bumi Bathara. Kuwi jenenge suluk nganggo ilustrasi. Aku biyen wayang wong yang salah. Ora angkung. Wah iki sapa? Wah tekon karaku Dedyagala Mustafa. Sing isih tok urung metu. Ling. Butane sitok ora metu. Peniti gasut kuwi. Wah lah dalah mek mangan ae lho. Wah kula ngelu wae. Lho apa aku ya bagian arep ning soto ya ora mangan aku. Wah iki buta sing gelek. Ora mung buta lanang, buta wedok padha derek kaya ngono iki sesuk adol suwal. Arimbine akeh. Wah iki jalma bondan darwa. Weh takon aku jenengku Dedyagala Karamuka, aku Karamuka lali muka kala. Apa setiap kali kowe aja bacotake, yen to kok bacotake tak hapus apane imbak. Buta Jawa bukan buta saiki padake kowe suwe mlebu ning alas gawe rusak negara Alas Kasih Wonosobo udan terus teko kono ora gelem mampir bablas teko kene wala dalah oglek bunjleng kok oglek. Wah kowe ora minggat kok wah iki penak dikapake Mas reok apa dikapake Mas biasa lho Pak. HP nanggapnya ya Mas. Oke Mbak ora kesut, omahe HP ora nanggap perlu disyukuri lho protes. Apa Bu? Oi, ah, oi. Wih.
ora bayange ora kok Mas Kukuh halus. Buri niku diwalang nomo keh. Oh diarok iki cangkeme meneng ae bajingan. Yo. Hoi. Hoi. Wah. Hoi. Ap. Hoi. Ap. Woi. Greget. Wih. Nanti sore ya Urine iki nggih dalang niki. Bojone sinden wah ayu banget. Nyi Siti Marsingah janji jam 09.00 bengi bengah. Pun kajambak rikmane ora iso obah ditekuk kanan ditekuk kiri ikutin aja. Wah obah boten saged aku kok kapak ya Gus aja kok jentus kendasku kelemah aku ning ndas iki loro kembar iki waduh aja kok jentusne ya sing gawe perkara sing gawe regeting kahanan mungkul ora bakal tentrem sekejap wauta sampun mekak asta kalih ingkang mustaka kiwa nyekel Rakala Rukma ingkang dengan Rukma kala kajambak cekel sampun kepikut datan ubah diangsat. Ayo mundur ilang sesepure keto ilang kahanan kabeh iso dadi greget muni waduh ora iso sepodo Gus den pekak jambak rambuté sampun boten saged ubah sakala kajentosaken babar sang deka kekalih pinaringan mustaka warih dalah pinaringan gelung minangkara minangka bebayanganipun sang pandhita Dira menika sowan wonten Ngastina.
Brata Sena Kampoh boleng ban bintulu ati sarira hangula tumong godhek wong simbar cocok yen nganti kumaleker pindha kuntur katang panah gak mawa sindho yen udanipun grimis kados riwis miris dalam hati sang apekit sang Bagus Bratasena sampun miris andulu ombake segara kang tumempuh jembah lugur gumbah luduk sing banter orjene budak 350 luwe asu banter ombak gumaluduk jumlegur wonten ing samudra minangkalbu katon miris sang apekik dupi ayah sinipi rekala semanten wewayanganipun sang Durna inggih sang Guru Jati sampun pinanggih sang Ruci Bathara nggih Bathara Ruci ambyar sajroning samudra saengga kawasanan madeg padepokan Bima Suci kuwi ki ombak pantai nyuk goblok ombak segara ombak gleger ngono kaya nguyuh lek sing nguyuh mamik suarane ngono kuwi hanempuh sang Bratasena
pun katangka rikala ginobet sawer naga ingkang ageng sajroning samudra nyathek wonten wetis pupu kiring gesih kiwa rikala semana kocap kacarita sinigek Yang Widi maringi jagat sejatining urip lan urip sejatining mati mati sajroning urip ngalayap-ngilayep wonten ing rasa kang tunggal wonten ing batos detakipun jantung sang apekik Bratasena napas tanapas rasa sejati maninggal wong ning cakra aksena mencorong sang dewa ruci Bathara mancing madeg wonten ing pertapan Bima Suci dalah lek ngomati adikku Werkudara ketoke ketemu iki ora ngerti olah eneng kene we lho dalah cara kowe mung diapusi karo Pandhita Durna kowe dikhianati apa batinmu ora krasa yen kowe dikhianati ngono dikhianati karo gurumu iku kudune krasa paham ayo ana cantrik kae sapa kae jale tak perpekane handhet tergayo gegono ana yaksa kang cangkrama namane Wiljata Gini jajaki jroning ware oh Siapa
sang condro katawangan sumun ning tias katurigan limun kapiatane roje rem-remeng driya manawo kegurunging yang wisesa gumun rasaning atiku iki ana ngene kok ngane-anehi kamangka ana ing pekabaran padukuan kene diarani Padepokan Arga Kilasa jejuluk Panembahan Bima Suci ning wujude kok Werkudara gumun terus iki ngono lho iki rak Bagong jal kowe ngarani aja sembrono no senggono ya Ramandaya Pati ya senggono ya Gembong Maliawan ngono to kuwi lek sejarahe permunyukan aku udu Bagong aku Cantrik Arga Kilasa jejulukku Bawor goblok Bagong ki mengko lek wis gara-gara ganti klambi ngono oh ngono terus aku arep sowan marang Perembahan Bima Suci arep tilik marang adikku jebul Werkudara iki sanyatane lara piye aku larapno tak celuk wit wau assalamualaikum assalamualaikum Werkudara meneng ae lha kowe goblok kuncine tarekote eneng ngono kabeh ilmu ki tarekote enek ngono donga iki tarekote ya enek sing marai sapa tangemu Mbah Mudin apa napa kowe kowe nggawa Bagong sing macak nganggo baju koko oh nggih Mbah ya wis kan nyikek wektu aku larapno barang Bima Suci ya tak larapke Penembahan wah opo menika wonten tamu jenenge sapa Senggono Anoman ya kepareng mau njuk nggih nuwun tawal pas iki kaya Anoman Senggono ya Ramti ya Gembong Mangliawan weh ladalah bagi sapraptamu tiba sepadha-padha ya di suwi ora ketemu marang Siade Werkudara kene ora ana Werkudara lho wujudmu Werkudara aja ndelok wujud antaran pindak beda wujuding banyu ana pirang perkara yen to banyu kang ana ing segara kuwi rasane piye asin yen to banyu ana ing tlaga kuwi piye suwi seger yen banyu ana ing sumber kang ana ing padesan kuwi sumbyah ning werdine dhewe-dhewe apa ora jenenge dhewe-dhewe nanging kan wujudmu Werkudara ora ana Werkudara kene ana Bima Suci mula ana goleki Werkudara ora ana senajan to angin yo beda-beda tegese angin kan mlebu metu ning irung kuwi jenenge Bibi Badragati napas tanapas lek mlebu ke napas lek metu tanapas kuwi ngono
yen to ana ing mlebu metu ning napas yen to angin kang rusak kuwi jenenge lesus yen to jenenge angin kang ana tengah segara kuwi prahara lek mlaku ning tengah alang kuwi jenenge prahutu guyon di lek ngalor sangka Sumarata tekane Simbatan ki mang ngliwati kerepet jenenge Pratini kuwi hawa wedok ngono mulane jenenge hawa kuwi ngati-ati di jenis Siti Hawa ki bangsat kabeh ngerti ra kowe orane Siti Hawa ki ning ngratne lakon ki ora ana paham ora samarai marang kahananing Bima Suci Bima Suci kudu ngerti marang sapa sing diadepi lan sapa sing ngadep tegese sapa sanyatane aku lho kowe aja into-into sik tono kowe kuwi ngerti apa ora waduh bodoh sedak bosok kowe kok kowe kok disedane dadi Mustofa tenan kowe kok disedane uripmu kaya Mustofa kowe golek bojo trimo tok lontong lho ngerti ra yo paling ora kudu sindan yo rondo ora masalah Wito meneng cangkeme aku paham karena nggih yen to ngono aku takon ana ngendi sakjane jiwa kasatriyan lan jiwane Brahmana jiwa Brahmana lan kasatriyan diwane padha nalika semono jenenge Senggana utawa Anoman dadi panglimane perang menunggu dadi agul-agune Senopati nanging saiki ngopo kok jeneng sira Brot kang mapan ning ngareping Bima Suci Anoman dadi pandhita malah ngrungkepi marang Bima Suci aku ngrungkepi nang adikku Werkudara kok aja ngono ae adat adikku Werkudara sing tak tresnani tunggal bayu paham ora kowe Anoman apa saiki aja manteng wujud yen to pancen prana pranamu kang mapan ning batinmu bukaan ning ciptamu lho tegese wening ciptamu cipta kang ana ing rasamu aja mung wujud saka paningalmu jane iki kendang iku ngomongan karo sapa lho bajingan kuwi wong didodok-dodok kok lek aja ngene tiarae ta maaf dir ora tak buka ning kene mang spontanitas aja ngurusi Wito ki suwira ketemu lek ora pas kene iki kesempatane ganeng lho rikala semono Sang Senggana hangrungkepi rasa batin sakejap pauta sang apekik aminta srana marang Yang Kada wenang Sang Senggana sampun
meneng sajroning raos amung cipta rasa karsa sembah jiwa raga sukma manter mung sak sada lanang wonten ing cakra kang buwana jagat cilik tegese satu mari kelu netepi baban hawa sanga tegese bolongane manungsa ana sanga katutupan kanthi bismillahirrahmanirrahim sanga minangka tarekat Sang Senggono bikak tarekatipun minggah dhateng tasawuf kadunungan rasa manunggal marifat sakedhap wauta manenggelenging dat sifat asma abngal tegese rasa jati sejatining rasa iki ilmu tuwa dirungokne sangapekik Anoman sampun satu mari kelu wonten pucuking grana sinigag katon ngeglo mencorong cahya maya sajroning panone Sang Bima Suci sakala handulu Sang Jagat Girinata inggih Sang Nur Allah inggih ingkang murbat Dewa Ruci kane dobrok Janganuan waduh kulon waduh kulon sang padha wenang waduh kula ngaturaken pangapunten menapa ingkang kabanjut kula nderek sang pikulun boten ngertos tapa duka menika Sang Girinata ingkang saged nunggalaken jagat saisiripun minangka kiblatipun sadayanipun makhluk waduh pikulun rasane mulakna wong aja kementhus nggih kula nyuwun pangapunten Sang Cantrik pangunten matamu kuwi rumangsamu wong ora usah kemlinthi ngono ya sing prasaja Nastiti ngati-ati dupeh kowe dadi panglimane perang ora ngono kuwi no dhuwure langit ana langit ngono dhuwure gunung sik eneng gunung kembar ngono tak omongi apa neh kasebut sing disebutake didelikake diumpetake ning atimu ila ya Allah muzahru wa ma yafa ngono kuwi omahe Mbah Mutin karo Mbah Nyoto paham lek Mbah Lurah ketuk ngasoni